urip ana gur kok ngene ya. Ya dhewe wis gedhe. Gawe anak dhewe mung ngene-ngene tok. Alek ning ndi yo? Ora ketok iki. Oh iya, Alek mungkin ana acara. Dadi ora iso ngumel kumpul. Jam 3 wae. Ayo bali yo. Selali botolnya mau dibuat yo. Botolnya tak guake. Enggak saat ini jalan yo. Iya, orang kok ya. Suwi menak dolan ndi sini. Udah, telat ya aku, Pak. Sorry ya, Bos, telat. Tapi aku ya mana teko aku. Loh, wis do ning kene to? Wis do ning kene to? Set mau sowan juga. Telat. Tawanan Sorry to, Bos. Ngecek kang itu aku. Ayo mulai iya. Wis do ning kene kabeh to. Ayo lek wolke. Nah, iki rong pertama. Sorry ya, aku rasa melu urunan aku ngerti edit blokku aku. Podhe, aku mungkin kayak duit iki. Santai bos, iki cukup bisa botol. Wis ngene wae, aku tak mangat bereno. Cah loro ning kene wae. Ya wis ngono, tak anteni kene ya cah loro. Yo, makat. Yo, gas. Tuh, ready. Ready, Pol. Ulu. Yo, bateri. Sepak ya aku. Jangan duit. Bu, gila. Undi, mak cerai sana. Ayo kesuwen aku lagi. Tak tahu. Yo, oke ya, ya kayak. Jangan tahu. Berapa orang? Kau ini soalnya dia tak punya apa asal. Kau nak kau ya. Itu. Ya, ada mas. Ya, pasang wah. Ini minyak aku. Cepatnya ya. Baik. Muternya keser. Sesuk nyore gelem ora? Suwe atau nyore? Ya yuk, suwe atau nyore nah aku lah ayo. Wis jam 3 wae iki ya lek bali yo, selak kewengen kok. Yuk lek beli, aja lali botol digua yo. Ya yuk beli yo, kita gone botolnya ra opo. Lah itu nang ndi yo? Oh iya, emang aku rasa malah nyore mergo wong kerja. Wah, sesuk golek kerja yo.
Aku wis mesake wong tuaku ket wingi tak bebani terus ya. Kayak aja nih, aduh itu bang mabuk aduh bengi manfaatnya dengan orang Ya yo, dhewe iki ora ono gunane mung andane mung ngombe-ngombean ora ono hal positif to. Kalau ki kerja. Iso golek duit dhewe, gawe sing bermanfaat meh padha dhewe kok ngene-ngene iki ora kanggo. Yo apa? Seneng mau delok tok. Ya wis to, dhewe kok ngene iki terakhir iki wae. Saiki wae ngurus masa depan. Wis wae kok ngene iki. Iso wis do sukses aja lali ya karo aku ya.